Lagi dan lagi Ki Yusuf Gojek insiden. Di video karo Waiso iki. Terus gue gawe konten dalange bungae karo sinden siji iki ngono wae. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Mas Nggih. Dak. Oke. Sinten asmane? Nggih, kula paring asma Afifah. Mbak Afifah. Nggih. Daleme pundi, Mbak? Kula Wilada Karangmojo. Wilada Karangmojo. Nggih. Nggih, pun krama napa tesih? Keselegan. Oh, tesih legan. Nggih, Mbak. Ya alhamdulillah dijaga. Kula karo sampean iki padha-padha legan ngono lho. Tegese iki dijaga wong legan iki godane akeh ngono ora kok terus aku duwe rencana sing kepiye iki ora dengkele atos ora. Iya. Mbak Afifah, tindak mriki karo sapa mau, Mbak? Kau diterekke Kang Rama. Oh, Kang Rama. Kang Rama kula napa ngromone sampean? Kula. Oh. Dados Rama jenengan. Ora. Wegah, Mbak wis. Liyane wae. Sing nyaron kae wae. Iya. Mbak Afifah. Iya. Kaya engko men kenalan karo Pak Digareng. Iya, urung tau ketemu kok. Iya. Piye carane lek arep nyerake si role damar karo kuwi? Iya, padha-padha legan kaya iya.